to Pak brangkang niki. Pelaris. Bojone sing sitok ndi? Nggih bojo loro iki ya ngene, Pak. Ayo, sing adil nggih. Kudu adil. Kudu adil. Piye? Nggih, bojo loro iku kudu sing adil, lek gak adil temen sakno. Kok ditinggal salah situke sampean gering. Aja seman-seman lho ya. Oh iya Mbak, sepurane. Aku membuka ya. Monggo. Napa Pak? Dua lo ya? Istri dua lo ya? Istri dua kudu adil lho nggih. Matur sembah nuwun. Sik, matur sembah nuwun. Iya. Kena oleh gula iki. Oleh gula pira? 2 kilo kira-kira ya? 1 kilo. 1 kilo ya. Monggo ning jenengan riyen. Nggih. Ula salam rumiyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat iki. Warga pundi niki, Mas? Oh, Glondong. Glondong apa dondong? Kedondong. Glondong. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. J. Matur sembah nuwun. Salamipun. Sampun ning. Dereng. Lah ngene diterusaken mawon. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Dalu. Kagem Bapak Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Terus malih Perangkat desa. perangkat desanipun. Oke Bapak panitia. Sugeng dalu Bapak. Niki Bapak Kepala Desa napa Ibu Kepala Desa? Bapak. Bapak Kepala Desa. Bapak ingkang pundi Bapak Kepala Desa ning? Jek nom ning. Senom. Jek nom. Walah. Cocok ora? Cocok koyo. Ngapunten nggih Pak, amung gojekan nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Kedondong. Kok pilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru rombongan ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Ingkang dipun pimpin Mas Didi Purwanto alias Mas Gundung. piyantune pripun ning? Piyantune bagus, ganteng, ramah tamah, dan baik hati, dan tidak sombong. Nggih niku piyantune Mas Didik Purwanto. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan Budi Wijaya TV nopo enten nopo kemawon ning jenengan derek pirsa nggih nggih. Nggih CEO Ada yang CEO menyamar. yang menyamar. Nggih, yang terbaru lagi. Apalagi Campur Sari. campur sari. Yang di belakang niku lho napa campur sari nih? Oh, Gelewong Anti. anti galau. Nggih. Niki dalu menika wonten duelen napa niki audione? Napa Mas? Mas Jono person mboten audione? Dinda. Koncone dhewe. Dinda audio. Dinda Nggih, matur sembah nuwun atas bergabungnya Dinda Audio dengan THJ Audio. Fortuna Lighting idolane. idolae arek Jombang. Nggih. Wonten supaya ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika. Saking Sabu seluruh Jawa Timur. Matur sembah nuwun. Nggih, ning nek mboten lepat niku bulan 11 Bulan 11 tanggal 21. Nggih, betul nggih. tanggal 21 21 Sabu punya gawe. punya Nggih. gawe. Punya gawe pokok istilahnya nanggap dhewe. Nanggap dhewe, Mbak Ina. Nggih. Amung saged paring donga kagem sedaya kru Sabu, mugi-mugi kru Sabu sedaya paringi panjang umur. Amin.
sehat walafiat, rezeki lancar, engkang berkah lan barokah. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sabu saba punden saking Balung Panggang. Matur sembah. Trim Trans Jatim, matur sembah nuwun yang di belakang layar. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem saking Lakar Santri, sawunggaling Lakar Santri Abayanto matur sembah nuwun. Mboten supe saking Dawar. Saking Dawar. Dawar Merayu, Watu Gede, Asem Gede, Abah Didik matur sembah nuwun. Matur sembah Umi Balung Mojo, ugi saking tim Pedot, tim Kopior matur sembah nuwun sedaya. Nggih ning monggo salajengipun kula atur acara budaya serba Serbi masih bersama duo gak jelas. Oh, patrancene gak tahu jelas ning ya. Gak jelas Bapak. Nggih, monggo. Delana sepor tilopati ajar memarata tekati ayo dulur padha mirsani kepiare terapudi wijaya Sambeng Lamongan Balung Panggang Pak Guru. Nggih, Pak Sampai Guru. lali aku mek guyu wae teko kadoan. Nggih ning dipun aturi ingkang kaping sepindah Engkang saking Perindah tampilan perdana Ning Adis Bagaswari kali ning Bella Firmansyah. inilah ning Bella Firmansyah dan ning Adis Bagaswari. ya mas balang keke mapur ora sida tipe mancing sedulur balang keke balange kadang dawa sodange aja ngenyek karo wong kakung ditinggal lunga jawane walang keke walang irang lapar berangeng yen kena serang aja mau mandeng golek anak nanti omahe. Oke mbaknya di belakang neng Bella Firmansyah ada neng Rista Kumalasari dan neng Dias Permatasari. Inilah Neng Dias Aprilia dan Neng Kristia Ningsih. Remanis kulane Jawa remanis kulane Jawa sing ireng manis carane sapa remanis wetane Nganjuk
Amelia seniwati sekaligus, Ning Rani Asmara, Ning Kiki Amelia dan Ning Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban. ngejari pelung rondo ning kelapa selembar godhonge jati kudu sabar lan hati-hati. Peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Marsha Antika dan Neng Yuni Suyanto.
dan Neng Rizky Wijaya. Sok nyoleng sore nyoleng sulingane jagat radio eling sore eling bojone loro sok nyoleng sore nyoleng sulingane arek Surabaya eling sore eling ora rumangsa esuk naker sore naker sing ditaker godhong kuloso esuk mikir sore mikir dipikir ora rumangsa. Ada siapa lagi nih? Ada pemeran pengreman pentingnya Budi Wijaya, Neng Reni Suran dan Neng Mariati Sudarto. Hasumangga. Sing manis Mbak Marati dhewe ya Mas Pancasila dadi dasare negara tanah Salewo atiku kuyuyang selagamu saya nambahi wangun dasar ayo lancar kuning ora wurung atiku dadi kuning SMA sedidik aku trimo sana kanggo tamu tangan korena wangi kancale wong atiku tak bisa lali. Di belakang Neng Mariati Sudarto masih pengreman Budi Wijaya, ada Neng Titin Subayu, Saneng Susan Warsono.
Misteri Angkleng Darmo. Bayem Rio Rio ayam menuju ke Bandung jroning nindra nalih droyak songalengka kela piye raka klambot taline lawe tresnane abot kantane dhewe yen ngetan pilih anggur tiba sedat urung kelakon jroning nendra nalih drayaksa ngalengka elang ngono yen ngetan bali angulon Siwas edan urung kelakon Seniornya Budi Wijaya. 3 seniwati sekaligus kita tampilkan Neng Yayu Karmala, Neng Mary, kali Neng Irma Arifin. genaplah sudah seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari. Masih bersama Delewong Anti Galau dan THC Audio Fortuna Letin, idolai arek Jombang. Trio Irama Jos Mas Jono Sumonggo. Sinak sen bulan
Satu tebang kasunyatan request dari bolo-bolo. Iki nggih sugeng karo kula aturaken pasukan oleh Juragan Cabe Bos Dika Tim Bodrek. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot nek lakoni. Opo kasunyatan ning tresno, kowe sumanding wong liya. Ngapuran aku yen
Keong racun yuk. Ayo yang keong-keong ya mas. Ada racun. Sugeng Dalu pasukan oleh Jelagan Cabe Postinga. Tim Potrek pasukan oleh Super Cabe Damean Bersih. Kau keong racun baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek ke diriku. Hei, ku takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak hati-hati. Hei, hei, kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Yeah! Transjatimi Indonesia. Mulutku makin matanya melotot. Lihat posisimu, pikiranmu jorok. Mentang-mentang kau gay, aku dianggap pejabat. Dasar cowboy kucai, ngajak cengin dan santai. Sorry, Jack, jangan remehkan aku. Sorry, Jack, ku bukan cewek murah. Selamat malam Juragan Lombok Postinga. Sugeng Dalu. Dasar kau keong racun baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek ke diriku. Hei, kau takut sekali tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei, kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Asik, ayo,
sudah acara bedayan serba-serbi, Serba-serbi. jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali sinten Neng? Cak Roso. Neng Nur. Dalam Sebelum undur diri, saya Neng Inge Wijaya. Pulau Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Itu terasa baru. Ya kamera alat Cak Kentut.